sini gelem kerja nak ditunggoni. Dadi Sulaiman niku nak pokoknya jelas Masjid Aqsa ning Palestina lho, ya aja ning Sleman awas kena ngono-ngono. Mangkel ono darani jare sabak iku. Ono sapa? Bilqis iku boko. Terus Sulaiman itu Sleman. Berarti Masjid Aqsa ning Sleman. Kok pasak-pasak wong Sleman. Lah nek turun Nabi Sulaiman lak sugih. Sembrono wong. Iku nganggur kok nganti ngono ya Allah ya. Kulo riyen tuku bukune kok kakan wong takok. Kakan wong takok akhire duwe bukune. Ora delok apa ngamuk ya wong mereka ora ngamuk cek nemene. Ya Allah ya wudunya. Berarti nang ngono ya kota Sulaiman Baitul Muqaddas termasuk kota suci wong ana sing. Ana Nabi sinten? Sulaiman. Berarti sampai wong ning ndi ono sapa ya? Terus Bilqis iki. Ratu Boko. Subhanallah, subhanallah. Ngono nganggur nganti ngono. Ojo keman kok percaya ngono sembrono iku. Ora oleh kan. Nabi Sulaiman itu wong Palestina, bapake jenenge Daud. Aku ora haten yakin wong Palestina. Wis aneh-aneh. Nek jare kancaku ngene, kok kula dikonco cah fikih, cangkeme elek. Kan jare Borobudur gaweane Nabi Sulaiman, aku butuh. Masa Nabi seneng pornografi. Jare karyane kan ning ndi? Belum sojo percaya Kang sembrono iku jelas ora. Masuk versi sejarah Jawa ya menentang itu lah. Iku bangsa aneh-aneh wis. Nabi dunya wis nggone wong aneh terus ben ngono. Tapi coba percaya, mau yakin Nabi Sulaiman nanti Palestina. Nabi Dawud ya wong kono lah, pokoknya bangsa wong Palestina. Wong-wongnya yang ganteng rada bahasa ya, pokoknya ketara lah. Wong kono, kok ora mikir efek dari Nabi Sulaiman di Sleman itu kan berarti Masjid Sleman Masjid Aqsa. Berarti Nabi pas Isra Mi'raj. Berarti terbang ke Masjid Haram. Tok Sleman. Kowe rido ra sapa sing ngaji aku? Kowe rido Nabi darane Isra Mi'raj kok. Sembrono kowe. Ya efeknya udah didi yo. Sembrono. Maksudnya ngelamun yo ngelamun cocok temen-temen. Efeknya udah didi kan. Lah dekne ora mikir kok gale ngene. Pancen wong nak alim ora mikir cara. Kalau nanti diprotes tiang, Gus ganti kelamin itu kan haknya. Kenapa Islam mengharamkan? Kita takok fikih atau takok medis tak takok. Mun takok fikih mawon. Itu wilayah jenengan. Kalau misalnya di Indonesia kan ada nyata ya misalnya orang sangka laki jadi itu ya. Nah kasus di Indonesia itu. Cowok jadi cewek ya. Ganti kelamin yang nyata maksudnya yang mutawatir yang masyhur. Ya, cowok jadi cewek. Tak tanya begini. Gus itu kan hak asasi, kenapa dilarang dalam Islam? Tidak takoi. Kamu sanggup enggak menjawab pertanyaan fikih saya? Saya ini faqih, saya ini ahli fikih, enggak. Sekarang putuskan, setelah menjadi perempuan lalu tidurnya dengan siapa? Cara mondok ada kok pondok lanang tak pondok wedok. Terus lalu kalau sholat dengan cara apa? Apa dia tetap perempuan apa tetap laki? Kalau dia kawin mau dengan siapa? Dia tidak bisa jawab. Coba sekarang juga harus diputuskan. Setelah dia jadi perempuan, sholatnya itu ala perempuan apa lelaki? Terus kawinnya dengan siapa? Ya, itu kan masih panjang. Fikih menolak itu dan secara medis menolak itu. Apa semua hormon tubuhnya kemudian tersistem sebagai perempuan? Apa dia terus haid? Apa dia layak melahirkan? Semua sistem hormonnya tetap lelaki. Makanya di antara kritiknya Quran adalah orang yang mengganti asal-usul pokok kejadiannya Allah Subhanahu wa taala. Di antara godaan setan fala yuhayyirunna khalqallah. Mereka akan merubah-rubah ciptaan aslinya. Apalagi ini ganti apa? Kelamin. Itu yang enggak dipikir, malah cara kula jenengan ojo pokoke percaya mbek wong alim, ini lebih gampang. Orang alim tuh orang paling gampang logika hukumnya sebetulnya. Karena tadi setelah diganti perempuan lalu dia harus berkawan siapa? Ya berkawan perempuan, sholatnya juga perempuan. Berarti kan dirubah semua. Tapi apa betul dia bisa bergaya perempuan dengan sistem kromosom yang dia harus lelaki?
Wong tetep raket. Cara gregete ya tetep ambek wong wedok. Wong dene aja wong lanang. Apa dijajal ngangkat karung, gayane ngangkat lanang apa wedok. Kan panjang. Mulane kula niku ora cocok mbek wong ra ngalim kecangkeman hukum urusan hak asasi mbahmu. Hukum itu ketentuan Allah dan Rasul juga ketentuan medis. Makanya kata Imam Syafi'i ditanya, ma huwal ilm, al ilmu ilmani, al fiqh huwa tib, kata Imam Syafi'i. Ilmu itu dua, fikih dan ilmu kedokteran. Karena ini nggak bisa bohong. Coba misalnya gini, Mustafa itu dioperasi kelamin jadi wedok. Kira-kira jenggote tertukul ora kan? Jawab kan? Kira-kira tukul. Loh, Mustafa seneng nak ngadili Mustafa. Artinya sistem tubuhnya agak menerima. Tertukul Mas. Terus rokok kasih ku tetap salat ora kan? Corak Mustafa itu. Paham? Artinya tidak bisa terus pepes sekarang dua vagina perempuan kemudian dihukumi perempuan, tidak bisa. Selain ditolak syarak juga ditolak sistem medis. Medis itu paling jujur, sistem tubuh yang dianalisis medis itu paling jujur. Memang kira-kira tidak mesti operasi ganti kelamin, itu tetap jago itu kalau Mas. Itu kalau ini, tuh. Ya saiki misalnya walian, cah wedok dioperasi dadi lanang. Kira-kira ora cecek mlayu ta ora? Roh cidel mlayu ta ora? Makanya Imam Syafi'i ngetes ilmu fikih itu al-fiqh wa tib. Ilmu itu ada dua, fikih dan kedokteran. Begitu juga misalnya pernah ada tanya, Gus wong wedok oleh dadi imam salat ta ora? Enggak apa-apa nek wong alim ngukumi ngono, tapi tak takoki. Misalnya tengah-tengah imam itu khed, gue sing nyiapno solusine. Enggak tahu, lha iya mana itu. Misalnya wong wedok dadi imam, wis makmume rukun bahaya, gak makmume aja rukun misalnya. Makmume Mustafa khusyuk misalnya. Tapi tengah-tengah salat khed, kowe duwe solusine, enggak punya. Jadi kan repot kabeh. Nggih mboten. Terus lalu solusinya apa? Mereka enggak bisa jawab, padahal potensi itu ada jenenge wong wedok. Makanya sing imami wong lanang ae ben gak batal ning tengah salat karena enggak perlu apa? Enggak perlu haid. Nah, misalnya ada pertanyaan, tapi sing imami khusus wong wedok, sing wis ora haid, berarti gak kesamaan gender dong, kesamaan wong sepuh. Mau babe kan jadi kesamaan gender, saiki kok golek gender sing wis sepuh. Boyo mikir, kan gue mboten seneng ngono fatwa-fatwa hak asasi manusia, ora iso. Tubuh kita ini sudah menolak, tubuh kita ini sesuai fitrah. Misalnya kok ngene lho, majikan niku hak asasinya sama dengan buruh, ora iso. Buruh ora majikan wis wedi. Makanya di fikih itu boleh, misalnya wong ayu di budak lanang boleh, dikon baturi lunga oleh. Kenapa? Wong lanang ku ilang syahwate karena ketakutan. Iya, misalnya Mustafa itu buruh roh, mangane bergantung Sri itu majikane. Kira-kira di sahabat ora? Wedi. Nah, sahabat itu buruh elek. Mulane dhisik zaman sistem perbudakan niku ana budak lanang. Kadang ngewangi kerja bose wedok, mergo lingkito isyahwa wong wedi iku ilang napa? Syahwat. Yus ngono iku pangeran gawe sunnah. Mulane ana wong ayu dadi menteri, dadi dosen. Terus misale satpame kon nikah masih ganteng yo tetep mikir mungker ya wedi tetep. Kudu sing setara. Iku sunnahe pangeran. Ketakutan wong bawah iku delok atasane mesti ketakutan. Wong normal iki bayangno wong normal iku soalnya ora normal. Terus didukono repot wong soal ilmu ngene iku repot. Kalau baleni Imam Syafi'i pernah ditanya, ilmu itu apa? Al ilmu ilmani napa? Al fiqhu wa tib. Jadi satu ilmu apa? Fikih, dua itu ilmu kedokteran. Itu nanti kelihatan sekali dalam sistem fikih Islam itu kelihatan sekali. Kayak tadi pertanyaan saya, misalnya seorang lelaki diganti vagina menjadi kelamin perempuan. Apa sistem tubuhnya benar-benar menjadi perempuan? Apa terus punya payudara? Apa terus dia terus haid? Apa dia terus bisa hamil? Pasti ahli medis pun sepakat, tidak bisa itu semua. Mau secara fisik kelaminnya diganti vagina dari anus misalnya. Minus apa kan secara ahli apa kan? Barangnya mana jenenge kan? Nah ini seru berarti pinter gitu. Mau ngetes tok, mau babak ngono udah cerdas. Nah, artinya menolak. Terus langsung sistem kencingnya kayak apa? Semua pasti menolak.
Nah ngono kan hakikatnya tidak ganti karena sistem tubuhnya tetap mereaksi sesuai fitrah awalnya. Faham sih kalau maksud. Mulane ganti kelamin itu diharamkan oleh Islam dan saya yakin juga bahaya secara medis. Saya yakin seyakin-yakinnya. Karena tadi sistemnya pasti tidak nerima apa? Sistemnya pasti tidak apa? Tidak nerima. Bon kalau terus nah. Ya yakin ya Nabi Sulaiman yang putih Palestina. Wajib kudu yakin, hakul yakin Nabi Palestina yang Palestina. Berarti Masjid Aqsa ada di Palestina. Ya. Nah Ratu Saba ada di Yaman. Ya, Yaman ya. Saba ning ndi? Yaman. Ora ning Mono Sobro. Sembrono tenan. Wa minal jinni lan setengah sang jin manute wong yak malu kang lakoni sapa man bena dhewe nang ngarepe Sulaiman bi Rabbi lan izin pangerane Sulaiman bi amri Rabbi tegese kelan perintah pangerane Nabi Sulaiman. Wa man disabani wong yazih iku mengo sapa man apa? Melenco sapa man ayak dil tegese melenco sapa man minhum saking para jin an amrina saking perintah ingsun perintah lahu bitaati lahu maring man bitaati lan taat ning Sulaiman hanya siapa saja jin sing tidak sesuai perintahku ya aku tak kon nurut sinten Sulaiman nuzikhu mongko ngicipno ingsun hu ing jin sing yak malu jin sing yazih mau sing mengo min ada bisairi saking siksa neraka sair ainari tegese neraka fil akhirat ing dalam akhirat. Wakilan tidak ono fit dunya ing dalam dunya bi ayat riba. Kabare ento mukul ing jin sapa malaikat bisa ten kelawan pecut minha saking nar. Durbatan kelawan pukulan takhriku kang iso ngobong apa durbahu ing jin sing yazih minhum anamrina. Sing jelas sing ngaten nggih pokoke mukjizat iku keramat mboten mawon. Riyen kita iman angin itu dikelola Nabi Sulaiman nggih namung iman, tapi saniki era modern tambah iman nggih. Semua sistem rem ya pakai angin, semua sistem apa saja melibatkan angin. Karena Allah sudah memberi isyarat bahwa angin bisa didesain, bisa diatur, bisa desain, bisa diatur, bisa dimanfaatkan. Ya maluna padha nglakoni sapa para jin lalu krana Sulaiman, mak ing apa wae sak kang ngersakno sapa Sulaiman ing ma. Min mahariba saing gawe pira-pira gedung, abniatin tegese pira-pira bangunan murtafiatin kang gedung. Yusatu kang iso den unggahi apa ilaha maring abnia. Bidurjen kelawan napa jenenge tangga. Jadi pertama gawe ide omah tingkat itu Sulaiman, mentang-mentang di pekerja setan, di pekerjaan kon gawe omah napa? Tingkat. Ya orang bayar wae deh. Kan kalau UMR napa? Kalau napa? UMR enak. Wa tamasila lan gawe pira-pira patung. Niki sing mari perkara. Tapi ora pornografi patunge. Jam'u timsalin lafat tamasil jam'e lafat timsal wa tenak jenenge timsal kulo sing saben-saben perkara masalta kang gawe kembaran sira ing sek biseen kan perkara liya suwarin tegese pira-pira patung minu hasin saking tembaga wa zujajen sangka wes napa jeneng kaca wa ruhamin lan sangka batu ruham batu-batu pualam lawalam yakun lan ora ana apa ittakhadus suwari gawe pira-pira patung ku haroman iku haram fi syariati dalam syariat Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman riyen niku masjid niku dibeki mbek napa? Patung. Tapi ora pornografi, ora patung sing kaya ning gone putih. Borobudur mboten. Sing jelas mboten Borobudur. Wajifanin lan gawe jifan, gawe napa nampan. Jaf ujafnatin, gawe nampan sing kal jawabi kam kaya telogo, kaya napa? Kolam. Jadi Nabi Sulaiman niku saking akeh karyawan niku nampane niku sak kolam. Guding. Jamu jabiatin jamai lafaz jabia wa ya te jawabi jabia ku khaudun niku telaga apa kabirun kang gedhe ya sami kang kumpul ala jafnari ing antase nampani Sulaiman sapa alfurajulin mung 1000 ya kulo namangan sapa alfurajulin minha sang jafna dadi nampane kena go mangan mung 1000 terus wa kuduren gawe pira-pira kendhil rasiate kang dhuwur sabitatin kang tetep kedhe kudur kok aku te pira-pira cagak la tataharuku ora iso obah apa kudur ana magine sang pira-pira nggon-gone kudur dadi menape masak kowe kok podile ku dhuwur terus diobong kok ngisor wong nek ape ngudek kae menek nganggo tangga wis pokoke repot wis ora usah duwe wis repot kabeh biyasan yo ana ing Yaman iki satu kang den unggahi apa ilaha maring kudure rasiat bisalami limi kelawan pira-pira tangga terus riyen Sulaiman saking sugih ngoten wong kabare bojone pira 1000 pira 1000 apa 100 sak dawa itu 99 mes 100 ya 100 akhirnya terus Sulaiman berapa? 700 lah saya bojone Sulaiman terkenali berapa Mas? Bojone Sulaiman berapa terkenali bojone?
Bro, 1000. 1700. 1000 ya. Kalau nanti cerita tentang Rogen bujuni saya urak ketemu 3 tahun pisan gitu nggak? Nak sedina pisan kan 300 swida itu setahun ya. Berarti nak saya ketemu nah 3 tahun. Oh, sudah sabu bayang dong. Tapi lumayan gua khayal-khayalan bojomu sita dadi. Ini Nabi Sulaiman itu cerita wong kuno ya. Tapi ternyata itu masih kalah dengan cerita-cerita versi Cina, rojo-rojo Cina di situ. Itu yang kerajaan Cina-Cina di situ beberapa ribu. Ngeri kan di situ. Saya sampai bayang dong. Wa kunalan matur ingsun malu nglakoni ya sira ya ala Daud keluarga Daud bito atile lan taat Allah syukron krana nyukuri lahu maring Allah alama ing atase perkara atakang maring sapa Allah kuming sira kabeh. Wa kunalan iku sithik banget men ibadi sange boro-boro kaul ingsun asyakuru te sing akeh syukure. Nak kira kita wa qali lumen ibadiyas syakur. Manane syakur ala amilu tekse kang nglakoni bito ati lan sange syukron krana syukur nikmati maring nikmat ingsun. Falamma qadena mung semangsane mutusna ingsun ali ing atase Sulaiman ala Sulaiman al-mauta ing mati. Ema tatikse mati sapa Sulaiman wa makatalan meneng sapa Sulaiman. Kok iman hale ngadeg ala asawi ing atase tongkate Sulaiman. Jadi Sulaiman jen-jen gelem kerja nak ditunggoni. Tapi Sulaiman nak nunggoni ngadeg ambek pegangan apa? Tongkat. Lah pas itu beliau kapundhut. Ya maksudnya pas hidup begitu, lala kabudut ya begitu. Ya jadi pas hidup ya gayanya begitu, pas kabudut lala ya pas posisi seperti itu. Nabi ya keramat, jadi kabudut tetap ngaten. Aku mati yang geblak, suara keren ya. Kau iman hale ngadeg ala so ing atase tongkate Sulaiman. Haulan ing setahun mayitan hale dadi mati. Wal jinnu hale utai jin tak malu kerja apa jin tilkal amala ing mengkon-mengkon pekerjaan asyaqata kang berat ala adatiha ing atase adate ikilah para jin. La tasuru ora ngerti sapa para jin bimauti kan matine Sulaiman. Dadi setahun niku full 24 jam kerja. Mergo nyangkone jek ditugoni Nabi Sulaiman. Dadi ndekne gelem kerja nak ditugoni Sulaiman nunggoni. Biasanya bengi mulai iki kok mulai serah mikir ngono jin, berhubung ditugoni ya kerja terus. Nabi Sulaiman cek ngadeg. Nganti piro? Setahun. Kata akalat sing mangan apa al-ardo tu apa rayap asahu ing tongkate Sulaiman. Fa kharra mongko goleng sapa Sulaiman maitan hale kapundhut to mayitan hale kapundhut. Dadi dalam masa napa? Setahun. Mau pangeran kepengin buli jin sing jare ngerti barang gaib. Madala ora iso nunjukno Madala ora nunjukno gumeng para jin ala mauti ing atase matine Sulaiman apa ilada batul ardi kecuali hewan melatani bumi. Wis wae nek cara kiye kuno maknane napa? Napa? Rayap. Utai lafat batul ardi. Maknane ardo iku masdaru uridatil khosabatu. Maknane dirayapi apa khosabatu kulit. Apa jenenge kayu filbina lil maf'ul. Maknane akalat tegese mangan ha ing napa niki jenenge khosabah apa al-aradatu apa napa? Wong manane rayap utawa teter wis wae bangsa. Apa kan? Rayap. Gak liyane rayap apa nek sing ngene wit ngene kayu kok. Apa Mus? Teter apa sih? Apa rayap? Wis wae bangsa iku. Wis wae bangsa iku. Tak kulo kang mangan apa dabatul ardi min sa'atahu ing tongkate Sulaiman. Bilham ziwatarki fi alifin min sa'atah. Nak kira gitu nganggo hamzah napa min sa'atah. Asau tegese tongkate Sulaiman. Di ana krana sak temene asau iku yunsa digawe mundur wa yutrot lan digawe nolak. Mesti digawe napa? Diding-diding ya digawe giring wa isaru lan digawe nglarang apa biasa. Aja mung kono, misale perintah aja nganggo tongkat, perintah ngongkon nganggo tongkat. Kaya iki lho tongkat komando lho. Iku ya anut Nabi Sulaiman gaya-gayanan tok sih. Dadi nek didelok donya iki ora rubah. Saiki misale Panga, Polri, Kapolri nganggo napa? Tongkat. Dadi kunane kuno iku ben gaya iku ya nganggo mergo Sulaiman dhisik nganggo napa? Tongkat. Dadi donya iku ora rubah, wis pancet, wis pola-polane ya pancet. Falamma kharra. Nah dhisik Sulaiman bojone akeh, saiki kepingine akeh tapi ora kesampaian. Tapi ya padha gaya-gayane ya cek padha. Mau kesampaian mek ora kesampaian. Falamma kharra mongko semangsane guling sapa Sulaiman maitan hale mati. Tabayan mongko dadi ngerti apa al-jin jin. Ingga safal kese kabuka larum kedhe para jin apa ansune kelakuan mukhaffafatune annahum. Satemene para jin lawan lamun ngerti sapa para jin al-ghaiba ing barang gaib. Wa min hulan iku setengah sange al-ghaib mau te perkara kang gaib pemanhum sange para jin min mauti Sulaiman sange matine Sulaiman.
Malah bisu mongkora manggon sapa jin fil adabi ing dalam siksa al muhini kang menghinakan. Ail amali tegese pekerjaan asyati kang berat lahum kedhe para jin. Lidzanihim korona nyongkone para jin hayatahu ing uripe Sulaiman. Dadi dekne kuwerja iku mergo nyongkone Sulaiman urip, padahal wis mati. Bareng Nabi Sulaiman wis kapundhut goling jin getut. Wah, semane. Tak rewangi kerja setahun jebule wis mati. Iku mau pangeran kepengin melehno jin. Mergo dekne ngaku-ngaku sebagai penguasa ilmu ternyata Sulaiman mati ning ngarepe ora roh. Iku jenenge tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamunal ghaiba ma labithu fil adzabil muhin. Jare roh barang gaib jebule ora roh. Khilafadzani mahali berbeda ni congkone para jin ilmal ghaibi ngerti barang gaib. Wa ilma kaunihi lan ngerti sak temene. Wa ulima kaunuhu ngene. Niku mun titik nih. Wa ulima lan den pinawari apa kaunuhu anane ikilah mautu Sulaiman. Kaunu mauti Sulaiman kok iso diduga sanatan setahun mergo bi hisabima klan ngitung perkara akalat ingkang mangan hu ing ma apa ala rodatu apa napa jenenge niku datar utawi napa rayap minal asal saking tongkat badha mauti sause matine ikilah Sulaiman dijajal yaman misale mangan tongkat ing sedina walelatan masalah. Dadi wong dhisik wis seneng ngaji. Dadi bareng Sulaiman goleng tongkat entek terus dijajal sedina iku mangan tek sepiro. Lah iku diitung pas tek tongkat itu kira-kira setahun. Terus wong dhisik yo seneng hitung-hitung.